Jane ngopo lho aku biasa. Ora apa-apa, bebas karo jukuk piye-piye sak karepmu kok. Jukuk ngene ya kena. Langsung nganggo jukuk sikil tok tarik medine ya kena. Langsung kowe manglung tok cokot ya ora apa-apa. Cokot ya nyetrem lho. Ayo. Deloken kok nek jukuk panganan barang kaya mesti. Ngopo ora sah do gatekke. Ning dalange dalang. Panas udan panas. Ya saya terkenal iki lah, saya kemayu iki lumrah. Aja kok kuwi wingi dek neng Pemalang mau bengi ngoncaki kacang kowe. Aduh. Sakit ya jariku. Apa meng ngoncaki kacang kok dadakan nyilih tang? Iya. Wis durung. Durung. Apa meneh? Ayo kuwi mau nyek. Aduh sakit ya tenan. Kaya aku nang mburi kok tak ketak dias. Apa jane seneng apa piye ra aku ki? Ora kok meng. Lah apa kok ngene kok. ora lho, apa-apa kok digatekke ngopo? Lho, justru kowe apa-apa tak gatekke iki dienggo bahan dagelan nih. Bahan dagelan kok yang lainnya. Maha ora sembrono. Iya. Ngepek tatin iki padha karo ngepek gerdu. Ayo. Kok iso? Aku nek ndek bojoku iki mung tak pathok ning ngarep omah kae kok. Kon nyandali kentongan. Kentongan nggo nutuk kowe kuwi.